nyawang. Ini ngopo iki bocah iki ya. Ora iki dadi tenan kok. Sampeyan iki wis rasane rusuh iki. Oh iya. Oh na. Kok dadi murid e? Tapi malam ini ingin membaca among karaja amor kuning aku tak ngomong sama Mas Budi saya Pak Eno. Mas Budi apa? Ya lu Mas Sandi ya lu. Oh Mas Sandi karena wis entek loro lho Mas. Hah? Wis entek loro. Apa nih? Nah, lu nggak penjatir ini tak loro rambut rayong ini jendeng rak lancang lo penyanyi begi ora kunci cibe runtai kok cari bibir kabinnya aja cari dayo kui mulai nih kok jangan tak loro kita masih cibe burung ya selancang tuh cakok yang di mau coba tiru son aduh son tadi son apa nih mana son buru ini rasan dono dono kui wae kui sing rumati kui mengku kui yo sing rasan dono tena tak ada yang mau lah. Ora aku mergo kowe bagus to iki. Iya. Kowe omong-omong ora ngerti. Aku piye? Ning ya aku arep omong bangane panas kabeh. Yo. Ayo sing ra. Ayo ra mamat. Lo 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 lo. Iki mau wis tak jelaske to. Kembang wae maton. Ae. Anggono. Bojone ketok merah ndi nek bojone iki ora apa-apa nek iki yo nek kene kene iki ora mbok bojo bojone nang omah iki sementara tak sile mas nek kene iki ndek wong akeh mas ha iya padha sing ora iki ya pacita tekan Solo. Aku wekan. Kowe kok saya ati banget. Asline ramu ki ra fokus. Kok ra fokus iki ta? Pacitan sampun. Sakniki bar pacitan terus. Saya ngulon, saya ngulon pundi? Iya, tak malah saya geser kowe iki marang. Ayo sini ramu. Aku mergo yen. Apa nas? Kemayu meh. Oh dance orang mas eh sebentar dalam aku ya natian mato apa Nacir laton sato lanang inung ane banyu bening. Mulai ayo mas ya pulang ya. Ayo pulang. Latihan laton sato lanang kita kembali. Oh.
ayo sih karena sampai gunungnya ditutup ayo sokor sokor ayo lah aku apa jenengan lah aku lah jenguni yang jenengan mis. Oh iya, ini mulutnya agak sokor bisa dibahas dadan lho kok yo wis rata dibahas kowe iki mesak akhir masuk ngambung ngambri dhewe ning mburi dhewe kok wis ndelek-ndelek kaya saya kena maju Pak ora apa Pak nanti pulang kok enak oh ngene enak itu Pak Pas kan?
Oh,
Thank you.
Thank you.
Yo, Paling ini gunung, saya kesel kalau paling.
laut. Aku tuh wes itu sah, nanti saya ini sih.
Oh,
Yeah.
karo kowe. Yeah, dude.